kamulian ingkang kuasa muji ingkang masuci Menuhun yang maha agung mugia angsa pitulung mugia angsa pepayun saking kula separakan sa nyuwun agunging pangapunten nyuwun sembah mapawa Siliwati manunggali budaya warisan sing para wali warisan sing nenek moyang saumur dibakal sirna saumur dibakal ilang rame-rame suara di kepiring sing katebian lamat-lamat ngawang kesinang angin gunung lap kelingan nak kuneng badan pada lalu sadiran takdir bisa dipungkir kadar bisa dipungpan titis tulis bak jadi ketulis kejawan janji ketulis mah kegahuan janji nyuwun agunging pangapunten nyuwun jembar pangampura sekatan kesawonan maklum kula manusia biasa boten luput laliran sana boten luput laliran alfa sampeyan sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken lelampahan daluput suara lamat-lamat ngawang-ngawang kesirang angin gunung lap kelingan lap badan bagian ireng-ireng cemani bisa narik si jantung hati ora ilok sulanya janji makanya bareng ulati bareng urip bareng mati ya benar seseput Tanjung Kereta suara Bapak Panitia Iman sayang selawase senajan dilali-lali dibisa lali dilipur diklipur tambah lawas tambah kemut tangan Kang Kurasmita Kang Ulis Tanjung Kereta Papai Puput Mamai Puput sing duwe Kalimantan ngaturaken matur kesun
Mama Sopi, Mama Eli saking Cipedang matur kesuwun saking Cipedang K36 sing duwe Jepang dewek Ayai Agus Mama Endah ngaturaken matur kesuwun Kang Supandi Bos Mutiara Padi Kang Supandi Kang Supandi Kang Supandi Kang Supandi luwi eman luwi sayang mamaku luwi keding ngaturaken matur kesunang Febri nok bibae keding eman sayang selawase mamaku Kang Kurasmita Kang Kurasmita ngaturaken matur kesuwun mimik kaji carini sing duwe nok cinese dewek Kang Kaji Udi ngaturaken matur kesuwun sareng Bunda Erie Keding nok Opi nok Iro Kang Wardaya saking suka selamat Mari dodok kayak bae semono ya. Iya. Kang Supandi ngaturaken matur kesuwun nok Opi sareng Kang Supandi Bos Mutiara Padi ngaturaken matur kesuwun nok Opi nok Opi nok Opi nok Opi nok Opi matur kesuwun sareng Nang Febri gede nok bibang anak karo mantune pakuweke dipinangkan kami rengaken sareng papai puput mame puput nok puput sing duwe Kalimantan dewek matur kesuwun Mama Sopi Mama Elis sing Cipedang K6 dewek sing duwe Jepang ngaturaken matur kesuwun Ayai Agus wong du mampir dewek Ayai Agus Ayai Agus Ayai Agus Ayai Agus ngaturaken matur kesuwun Bunda Eri Nokiro Kang Waldayang sing duwe sedure Wiramandala dewe anu mana Kang anu mana Kang Kurasmita Kang Ku Tanjung Kretak Kang Mulis Tanjung Kretak Kang Ku Tanjung Kretak Kang Kurasmita aduh ayu mamaku Tanjung Kretak mimik kaji carini sing duwe nok jenis Au. iman sayang selawase Kang Kurasmita sareng Kang Mulis Tanjung Kretak gede ajang mata janggon tangkulane wis demen dewek Mama Sopi Mama Eli sing Cipedang K6 Kang Kurasmita Nang Febri nok bibang matur kesuwun dihormati panitia buyut Karang Arum Mama Emika sareng Mama Sulis Bapak Karwin
Mamae Mika, Mamae Mika, Mamae Mika, Mamae Sulis, Mamae Sulis, Bapak Kawin panitia, kangku keren, kangku ajali, aduh lagi. Kang Ulis Tanjung Kertai Kediri. Seminggu cuman janjin tetunggu kelewat waktu nanging pripet sampai seprene ranana tekane lan langka kabare raku bapak dasnim ibu ani inum lan mangan selalu mamaku bayang ning pikiran mikiri sing dadi ujangan aduh lawas pisan ninggaling ibadan mangmati waktu di jam rolas mangkat ora lawas tetapi akhire kebias wis setahun tuntas ninggal kula ora bisa diilangaken tutup bayi demen kang koras kita perasaan sun keganggu yang sedih nabi ketemu kilingani kanggo Tanjung Kertai kebayangi ganteng mangke den teman rasane demen wis ana sing duwe kilingani kang kuras nita bae kang kula ngarti sampeyan wis duwe rapi tapi kepriben kula ora bisa kelalen mamaku sing percaya gunaning sampeyan cinta seminggu sepisan duka gulis tilikanan najan ora dikawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji kang dingin waktu bengi wayahe bulan purnama katon cahya gumilang ning cakraman gawe seneng ning sapa kang nyawang kelingan ning masa lagi demenan
majikan abadi nanging janji tinggal janji kang ora bukti najan manis kang resmitan kaya madu gawe sulaya akhire pribasane ati babal oning gori mama Sofi radi sangka mama Agus sulaya janji kaniaya tebenasib badan diri sengsara akibat korban rayuan lamun narep rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk kamai meka sang kame pambu inuman alesan kang ulis diajak batur rekan pegat pisan sampenan entok talake pula terima pokatan wis kudune panen maning kanggo angger kaya sing dingin kang nulis tetep bae Bapak Dasrim gawe nyiksaning batin ati sedih pengen sih bunuh diri priben keturunan kang ditinggal kari ora tahan yang jadi penderitaan aya pergi bileng sampean selalu ugal-ugalan sobat kang mari nginumi lan ugal